Masalah. Bener jenengan, Pak Yanto. Bener aku piye? Bokong iki gedhi. Rumangsamu ning ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong, ndak marake contong. Lah. Contong ki mon sewu cangkem. Bokong ki ning ndi ki saru. Kok panggah diomongne kok bokang bokong bokang bokong. Tenan ki ngoten to, Pak Nangko. Apa? Ngomong ki kok mange bokong bokong ae. Lah, jenenge apa ora kuwi? Nggih, kok liyane niku mawon. Bener-bener guyub rukun sing bener-bener napa Gotong royong. Gotong royong mboten enten. Ten desa kula. Masupani, Mas, nek penyanyi iki lung. Lung. Penyanyi itu lung. Ning tapi iki mang urung lung niku. Eh, lung iki artinya apa? Apa? Wis sing sing. Nggih, kula utang jenengan ya, Pak. Oh, arep ngomong besok. Ya wacara ta? Nah, yuk. Maka sepanipun, yuk. Eh, ditakono ganti sapa karo mantan pacar. Bener jenengan, Pak Yanto. Bener aku piye? Bokong iki gedhi. Rumangsamu ning ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong, ndak marake contong. Lah. Contong ki mon sewu cangkem. Bokong ki ning ndi ki saru. Kok panggah diomongne kok bokang bokong bokang bokong. Tenan ki ngoten to, Pak Nangko. Apa? Ngomong ki kok mange bokong bokong ae. Lah, jenenge apa ora kuwi? Nggih, kok liyane niku mawon. Jenengan iki ngomong saru malah bolak-balik bolak-balik. Lah ya ngomong saru. Apa? Napa? Mboten liyane niku kok. Ya apa? Liyane kuwi apa? Ana sandinge to? Mboten tangan iki lho. Oh, tangan. Tangan. Nah, ini kanca-kanca di Jolaras Indonesia baru pertama kali to, kan? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula rumen sanget njagane. Nggih, ngeten iki kula suwungi seneng, kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Oh. Kayak kok kuning-kuning. Sowan wonten Ngadisanan. Ah. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat naniku nandang bungah, ora ono sing nandang susah. Dadi nek digabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bungah, ora ono sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter, anake sapa iki? Ndek tak tung, ndek tak tinggal tak tung, ndek tak ting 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 ting. Kok malah aku rene otomatis lho kuwi mau, Mas. Nyapa to? Aja rono-rono. Ya oleh ya. Ora kok perkara apa? Ya ini wis dibujuk, ge bojone rada galak. Sopo? Iki ana sinden yo ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono ngajak salim lah kok terus nunggu ning gulu dalang. Sapa iki gak dilori sing wedok kono? Aduh aduh. Sing wedok galak e. Nah, masuk sampe kok ngerti lek galak apa mau cerita. Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Gak melu. Aman. Oh, aman. Yo. Kulo pangku, Pak. Asik gak masuk. Gak wani, gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok Iki sendiri. padha wae. Wong ki rapi ae enek nang kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Rek. Iku Nuwun sewu, fanatik iki lek nuwun sewu, wong fanatik ning jalan. Jalannya apik ya iki, liyane elek, kuwi lek fanatik. Jagoan, jagoan apik ya iki, liyane iki elek. Aku yo ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku, wong wedok liya ki elek. Aku yo ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh, Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya kudu liyane elek. Elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Ora. Iya. Eh, Ren, Ren tak ada. Ren, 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 tak ada. Pepatah. mengatakan. Nek patah ndang diling. Mesti ada kata-kata yang indah. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Wah, kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku ning mall. Kayak wah, kan wong ayu. Langsung aku balik mulih tak sawang bojoku. Jebul ayu sing ning mall mau. Ya nang Al-Qur'an iku maaf ya Mas Gareng tak tangkal nuwun sewu. Asline kan golek tenang juga ya wedi kok bare langsung klarifikasi. Itu saja. Aduh Mas gak melu-melu aku. Wah, Ya ampun. Ini tiba-tiba kaya ngono temen. Kandhane yayine lho gagah gede dhuwur nek dalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Nah, tapi sing bener yang ngono kuwi Mas Gareng. Apa? Ning Al-Qur'an ki hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Edian. Artinya Han, Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki saling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. Pinter. Ora ono kok ngomongke bokong-bokong bokong kudu sisih ngono ora ono. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Monggo Hana iki sik perawan lho. Hani. Hani Hani. Hana sinten ya? Ya iki sing ning mall ning Hani. Hani. Yo. Kenapa sih? Lan ngene lho. Aku nembangnya wis iku malah baru terus aku ngomong iki. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan iki ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekan ning omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kena ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep di kaya ngopo, mbok bungah mbok susah, besok sing dijak bareng-bareng selawase wong bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbok penak ra penak ya selawase kuwi. Ngono lho Pak. Senajan urusan ibarate bojo jek ayu nganggo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak dipegat dosa. Ya, Quran suwek bener. Kuwi bener kok mbak sak comongane bener lho. Aku iki butuh kiai. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, diguak dosa. Paham ya? Butuh kiai lho jenengan. Iya. Oh iso nek wong lanang arep piye wong lanang kok gagah. Eh? Ya wong lanang ora Ngalau dimandi kegrek cangkemmu. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi ora bojoku kok. Iya. Wong lanang apa gagah jare to sampean ngene iki 35 50 tahun kabeh wis ngene jajal. Ora iso matem ngawur. Ora iso no. Kene amben koyo matem ngawur. Oh iya sembrono. Arep ki aja golek eleke. Nek golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale berah. Kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja dibinjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun urunan 50.000 nggon nanggap wayang ya to iki nek ora sing bener-bener guyub rukun sing bener-bener napa Gotong royong. Gotong royong boten enten. Ten desa kula urunan 7,5 ya Pak Kangko. Apa? Ora dadi. Oh dadi. Oh. 7,5 sing njaluk susuk. Ngadisanan sing guyub rukun terus sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah. Nek ibu-ibu urung kakuan. Urung kok. Ketoke jejer aku lho karo ngrasani lho bilange akeh lho imitasi. Rasane sing wedok. Nek wong lanang kok nek rasa-rasan ukuke palsu lho rene. Wong lanang sing dienggo wong wedok ya kok kene bareng ketoke yo jejer aku gak loroan. Kowe iki sapa jenenge? Mayang karo iki kok kok apa loroan? Ora loroan. Oh iya. Wong loro-loro iki seneng aku tak tolak kabeh. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki sae jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urang tak dongakno rezekine sempurna. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Tahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werdeke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Sumi apa? Parni apa? Ni apa ayo. Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge, seneng mesem. Heeh. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Regane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Napa? Tak omongi. Guys, streaming iki. Kepala desaku kados mandang saiki. Eh? Sumpah. Ora mungkin ning lama apa nek TV. Oh iya, kita bojone lho. Saiki PJ kok. Sun. Su, sumeh, par. Pak. Par menika paring. Paring seneng dono weweh, mulane rezekine lancar, barokah, berkah ngoten. Tenan, tenan. Tenan. Aku diceritani bapak-bapak pas di pondokan sing jenenge Pak Suparni, Mas, nek penyanyi lung. Lung. Penyanyi itu lung. Ning tapi iki mah urung lung niku. Eh, lung ya apa? Apa? Lunga. Oh, lunga to. Aku lek lung lung. Alah. Ora. Ah, par paring paling apa-apa paling biasanya nyambut gawe ini 24 jam nggo melayani masyarakat ya Han. Iya, wes. Ah, nyatane tiga periode lho Han nyatane Pak Tiga Suparni. periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat ya ora kelakon to. Nggih, leres gawe jenengan wau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah iki? Lah, suwi banget 20 tahunan. Masya Allah, berarti kaya bapak kula. Bapak? Bapak kula pun 28 tahun, Pak. Napa? RT. RT kok dibanggake. Ning ya ora kok. Paling rendah ki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Gitu. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Kandhani. Oh, benar benar. Nih nih nih. Nih. Nih, niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai tiga periode dawuh jenengan wau. Ah, iya. Mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Aku ndek ini ki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer 100 lho, Pak. Kaya kono mau ya. Heeh. Pak Karni, mboten sah digugu niku geromongane wong guyon kok, Pak. Ya iki aku ning ndine Nganjuk aku ya, Pak. Oh iya ngono. Oh, mboten sah gagas mungkin nek perkara niku mungkin kula sing ngurusi Pak Caca niki ora urusane kula mawon. Oh, sampean sing menehi. Alah gampang kok, tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak kirim. Jenengan bareng Pak Kakung. Oh, Ya. tak juta. Ah. Wis mungkin kula sing ngurusi. Ya iya. Berarti dengan demikian, hari ini tukang ngonceki Pak Lurah gitu. Ngonceki asmane. Nah, itu ngonceki jenenge, ngonceki apa? Pak Lurah, itu lho Pak, gak usah digagas ya Pak. Mbak Hani, Pak Kangkong iki gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoke jenengan kok piro 500. Pak Kangkong piro? 1 juta. Kuwi sing ngurusi kula. Nggih kula utang jenengan ya Pak. Oh, arep ngomong besok Pak Lurah. Ya wacara ta? Nah. Cocok. Malah jeglok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam kasugengan. Semoga dalam Dwijo Kangko diberi kesehatan. Amin. Amin. Bersama kru semuanya. Amin. Maaf Mas Dalang. Oh, Mas. Ya, Sebenarnya jeneng. sik pantes lho. Ora apa-apa wis ora apa-apa. Engko gak kena. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu ugi apa niki Apa? Mbah Wandi Ma Maguwon. Maguwan. Maguwan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Ah, Maguwan kuwi sampe diwang sing wingi ya nanggap Pak Kangko. Dadi ora trimo bengi iki nyusul rene salam ugi kagem masyarakat Maguwan sing bengi iki pareng rawuh lan Bu Lurah Maguwan. Nggih, Maguwan. Sing dijaluk lagune apa, Nduk? Han? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawa. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Gelang alit men diaturke Waranggono Dwijo Laras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep matur ki?